ora usah reka-reka sepenting iso nyambut gawe. Iki lho. Monggo Gus. Serat pasekat menayaka ya Mas ya. Kadengaren janur gunung panjenengan kok rawuh wonten pondok kula menika wonten wigatos menapa to, Ndoro? Mergo nalika semono aku digambarake kelawan Paman Patih Gajah Permodo ing omahe. Lah lajeng Wektu dina iki aku kepengin tuwi kawijingane. Mula sampean tak kanthi ayo padha njaga kawijingane Paman Patih Gajah Permodo. ngaten. Lah kinten bejeng apa? Saiki Yen ngoten ayo bebarengan ya. Serat pasekat bakal tak golekke godhol Sambiroto. Sadurunge aku mentakon karo kowe. Injil. Apa pancen bener kowe sing tetulung lawan aku? Kuwi bener pancen aku sik tetulung kali sampean. Dadi kowe sing tetulung karo Injil leres. ya sadurunge aku nelakake gunging panuwun sing tanpa pepindhan karo kowe bocah wadon. Nanging sadurunge aku kepengin ngerti sapa kang dadi jenengmu lan bocah saka ngendi? Kula dia Irani, Den. Dia Irani. Sapa? Dia Irani. Barek-barek kaya budek lho. Barek iki tembung apa? Barek kuwi ya bang. Lah lak ya kaya ngono. Ya Irani Injih kula, Den. ditepungake. Injih panjenengan sinten? Nek kowe durung wanuh karo aku. Jenengku Pangeran Aditya Warman. Kadang dalem saka ing kraton Majapahit. Injih Kanjeng Pangeran. Ya Irani, Injih. ora usah dadak kowe sedheku pari ngelu ing pengarepanku. Ya mergo aku ngrumangsani yen to aku keputangan budi karo kowe. Irani, Injih dawuh. kaya-kaya ewuh ing pambudiku nek aku arep bales budi. Nek umpama kowe tak wenehi wujud bondo lan donya, tak ibaratake kaya dene uyah sing kecemplung banyu muspra kang tanpa tanja. Aku tak melu takon karo kowe,
Kowe tenane wis duwe bojo apa durung? Dereng kula tasih legan kok, Den. Kok ora percaya? Kok boten percaya niku pripun to? Tegese jeh legan kowe iki jeh perawan. Injih, tasih perawan. Lah iki ana prawane semene randane sepira? Sampean niku lho. Ya. Aku percaya banget karo kowe. Nek kowe kandha nek ijeh legan tegese kowe jeh perawan. Injih, tasih perawan. Iki upama ya diakhirane. Injih. Upama kuwi kenaning Bali merga kowe ijeh perawan. Uga gedhe bebudenmu tumrap aku. Semono uga aku. Aku ya durung darbe garwa. Umpama kowe tak pundhut pinangka dadi garwa, gelem apa ora? Ah sampean niku ampun gojek to, Den. Gojek piye? Nggih, sampean ampun gojek. Dasare ngopo kowe Lha sok kula kandha niki kaya tiyang dusun lho. Benten kalih panjenengan. Panjenengan niku putra kadal dalem wonten ing Majapahit. Lah kula niki tiyang dusun. krungu ibu ora? Diairani Injih kula, Den. senajan to mapanmu ing Karang Pradesan, aku mapan ing Kutaraja. Ning saka pangkuk rengkuhku tan ana bedane wong desa lan wong kutha. Pangkat lan derajat kuwi kek sadrima sandangane menungsa. Awewaton kowe saguh lan kowe gelem. Aku ora bakal beda-bedakake. Irani. Ngoten, Den. Nggih. Lho katone kok ijeh sangga runggi kuwi arep meneh mangsulan. Nek kowe ijeh bingung, ora usah dadak blokok nggih Kanjeng Pangeran. Mbok iya upama kowe nampa katresnanku kowe gelem, kowe mantuk aku wis percaya karo kowe. Ning nek kowe ora gelem kowe gedhek, aku ya percaya. Dadi nek kowe gelem, nggih, ngono ki aku wis percaya. Injih kula purun, Den. Injih kula purun. Wong desa kok ayune ngene ya. Kowe iku aja ngasorake marang derajatmu. Wong desa kuwi saiki ya akeh sing ayu-ayu. Kowe nek ora percaya takono ibu-ibu kae. Ayune wong desa kuwi ayu keng tulen, ayu sing asli tanpa wedak, beda karo ayune wong kutha. Pripun, Den? Wedake nek ora 3 senti ora marem. Lipene nek ora kandel ya ora lega atine. Kirane, Injih. nek wis ana kesaguhan, ki ngene ya. Mergo isih ana kewajiban sing kudune tak rampungake. Ki sawentara aku karo kowe pepisahan. Mengko nek aku wis rampung netepi kewajiban, aku gagi-gagi bali lan nganti kowe ana ing Kutaraja. Kaya ngono to, Den. Yo ingkang atos-atos, Den. Coba ndelok. Lah tanganmu kok ndredeg ana apa? Ajeng sampean tilar lho, Den. Ajeng sampean tilar. Lho perkara arep tak tinggal wae kok tanganmu ngene-ngene iki. Injih, Den. Ah. Aja suwe-suwe mbok tinggal kok tak dipuk. Ora gue man piye, Pak? Ngeten iki lho. Wis kene ya Irani. Injih. Buru cukup, aku mundhut pamit. Aja diingeti. Aja diingeti. Ingkang atos-atos, Iya, iya. yo yen ngono aku tak bali wae. Dewa Rama
apa palangi nggonku arep lumaku. Lho. Aku ki nyawang kowe iki. Piye? Ora totoh babar pisan. Lah kok aku ora toto? Rikala yang pendopo Majapahit. Sakwise Bekemodo diwisuda Pinopatih Hamangkubumi. Iya. Sumpah ana sak ngareping gapura Wilwatikta. Sumpah catur prastia. Krungu apa ora? Krungu. Neng sumpahe modo kowe beda karo aku lan kowe. Katone kumalungku ngadol gendung. Kepengin nyawijake manduake Nusantara nyawiji ing Majapahit. Yen mikir iki nganggo bathuk aja anggo dengkul. Lara kowe. Ki, kowe ngerti ora? Bareng modo tak undomono. Aku lumawat ana ing Pahang. Sawise kowe kepen nggulung bandra ing Pahang Pamalayu kepriye gawene? Tandange dulurmu ngerti dhewe. Wong Pahang semburat. Bubar mawut ora ana kang kuwagang tanding karo pun kakang. Apa kelakon nggulung bandara? Meh wae. Tembung kok meh. Rungokno dhisik. Kowe ngerti watake sedulurmu lanang apa ora? Ngerti. Bareng ning kono ki aku ketemu bocah loro wadon-wadon. Jenenge Cut Kumala lan Cut Intani. Dulure karo Adipati Pahang, Sri Indramalaka. Terus bareng aku arep nyekel karo dulure aku dikandani lamun arep nyekel dulure kudu mateni ndek sik sing mentala sapa kira bocahe ngono semaput patang sasi kowe. mangmula tak kandhani. Wong wadon iki setan ketok, aja gampang kok percaya. Sing isining gula tembung sing manis manuwara mergo milet karo kowe kanggo bantu orang Pahang Pamalayu. Ora usah dipilut. Aku ora usah dipilut milut dhewe. Bocah ayune ora karuan. Tak kandhani kowe. Kowe sing siji. Kowe ngerti sing siji. Sing jenenge Cut Intani bokonge kaya citakan wajan tenan. Bokonge kaya citakan wajan. ora kaya dudak amo. Atene mlaku nganggo sapa wonge iki? Sapa wonge? Wis bareng aku dipameri ayu rupane. Pendane widodari iki tenan. Aku kepilut. Ora kuat aku. Sakwise kowe kepilut karo kadange Adipati tak Indramalaka. Tak pek bojo ora gelem. Terus Tak alus ora gelem, tak kasar ya ora gelem. Kowe ngerti watake dulurmu lanang pol. Tandake arep tak pateni. Sri Indramalaka metu. Saka pit daleman menggak karo nggonku arep mateni karo Cut Kumala lan Intani. menggak Iya, aku dipenggak ora entuk mateni dulure. sak banjure. Hah, iki aku didongeni. Nggonku labuh labet ning Majapahit kuwi tenane pancen ora ana gunane. Ora ana gunane iki. Jajal lo pikir. Tarewangi aku miyak Sangkrah Balung. Nyabrangi segara getih barate. Ndepai kawi bane Tribuana Tunggadewi. Umpama gelem mati ngono dudu wong-wong kuwi sing mati, ning aku kang mati dhisik. Kowe krungu ta ora? Apa? Lho budhe alam boyi. Krungu ora kowe? Jenenge ngono kok. Oh, ngah. Bah, kuwi. Bareng aku dikandhani karo Sri Indramalaka. Pancen ora ana gunane. Aku labuh negara Majapahit. Mula banjur aku ditanteng. Lamun aku gelem minangkani panjaluke Pahang dipasrahake aku. Aku dijawabake karo dulure loro. Tak sagui. Tak sagui di Sakwise sago. ya iki aku arep temandang. Kowe dadi Aku arep mateni karo Bekemodo gulung gendera Majapahit. kowe iki penenganing prajurit Dharma Putra. Ya, Pangkat derajat bondo donya wong wadon kang ayu. Tundure nyat watake Cubriya ninggal watak kang utama.
Tanggung jawabmu prajurit Dharma Putra ngendi? Ora idep. Kowe ana sak ngareping Tribhuwana, sakuh mateni karo Indramalaka. Mula kanthi iki, Ya. aja dina iki. Heh? Aja dina iki. Ora idep mikir. Mikir aja. Arep nemoni apa kowe? Andum arep mateni aku. Arep mateni Gajah Mada. Waton Nisana yang muruk ora bakal kelakon. Piye? Maju ora padake to. Ya. Arep tumindak apa? Mateni ayo muruk. Aja kowe nganggo sesingklon. Solah bawamu. Tandang tandukmu. Aku ora ulap. Aku ora singklan. Kowe ora banyak. Pancen aku bakal Ora banyak. opo. Apa mula bukane nganti kowe mlebu ing patunggon arep mateni karo Patih Gajah Mada? Mergo aku ngerti kekuatane Majapahit kariming kowe. Yen kowe mati gampang, nggonku bareng dulu gendera Ora Majapahit. banyak. Piye? Yen ngono aku ngerti. Alamaku disumpah ana ing ngisoring Gapura Wilwa Tikta ing Majapahit. Kowe nrunyah, kowe ora sarujuk mergo kowe melek, kowe pengen dadi patih hamengku bumi ana ing kraton Majapahit. Kakang Mada kawruhane ro. Lamun aku iso nggulung gendera Majapahit undu-unduanku, aku dadi adipating Pahang. Lan aku didhawuhake karo kadange sakloron. Aku ora takon perkara kowe dadi dipati. Ora banyak wong sing kaya kowe ora pantes dipeciki. Merga kowe meri palungguhan patih hamengku bumi. Ora banyak iki wis kowe wis kecekel karo aku. Pidana apa sing tak patrake karo kowe? Kakang Gajah Mada. Ya. Lamun iso ana panebusaning dosa kanggone aku nono ing negara Majapahit, apa pitukane? Ora banyak panebusane akeh. Nanging aku njaluk aja pisan-pisan kowe mungsuhi Gajah Mada. Ora ana tinane.
prajurit Dharma Putra bisa ngalahke prajurit Bayangkara. Wiwit biyen nganti saiki Dharma Putra kalah karo Bayangkara. Rabanya, kowe tak pangapura dosamu. Nanging aku duwe penjaluk. Apa penjaluk? Watonke bisa gulung gendera Pahang Pamalayu tak ngapura tak Saluwe Kakang Mata. Kanjeng Pangeran Hayam Manurwati Kejamara. Kados boten lega lekasipun Rabanya. Monggo lapati saking iki. Aku njaluk tulung karo kowe. Tulungi terus. Aku njaluk tulung karo kowe, aku tulung ngono ya dhewe. Wis njaluk tulung perkara apa? Perkara aku dibubuhi karo Kakang Gajah Mada. Mergo aku konangan nggon arep mateni. Saiki kowe njaluk biyantu aku apa? Ya. Aku njaluk tulung. Aku arep lumawat ing Panggulung, gendera Pahang Rewangono, Dik. Menungso kaya kowe kaya blungkon iki apa? Lho. Kok blungkon? Ngalor belum ngalor, idul malu idul, bingung ngono kancane. Lah, ngoh kaya kandar. Pikir. Yen kowe arep mateni Endra Malaka, Burung Bandera ana ing Pahang Pamalayu. Iya. Ora ana gunane. Lho, ora ana gunane. Ene aku ora iso gulung gendera Pahang, aku ora diapura dosa kaluput aku. Kowe wedi mati. Iya. Wedi ya, Nek. Yen to kowe gulung Bandera Pahang Pamalayu, sing entuk panglembara butuh kowe. Nanging bekel modo prajurit Bayangkara. Nanging terus piye, Di? Minggat saka Mojopahit. Minggat. Ayo minggat. Biar genderane wong Pahang Pamalayu. Arep tumapak menyang endi kowe kabeh? Arep tumapane Mojopahit. Apa karepmu? Gulung gendera Mojopahit. Rungukke tembunge Gajah Mada. Narung bisa nungkulke Nusantara kapiraun kukut jagat. Mati. Kanjeng Pangeran Hayam Manurwati. Matur Srinda Malaka ing Pahang Pamalayu. Indraloka. Kula niki rumaos krenggosan. Melayu bantre ra karuan, Umpama ora mlayu malah ora slamet. Kanjeng Ngadipati. Indrapati ana. Ngaturi pirsa. Wedal sapunika prajurit Bayangkara Rabanya ingkang rikala semanten. Balui wonten ing Kadipaten Pahang Pamalayu, wedal sapunika minggat saking Mojopahit. Kalenggahan menika wonten ing Mojopahit jumrambah wonten ing Pahang Pamalayu wonten pangamukipun Patih Gajah Mada. Ana pangamuke Gajah Nggih. Menika leres. Apa tunggal. Sampun kula cahak nanging kula mboten kuwuwun nandhangi kridane Patih Gajah Mada. Yen ngono kowe padha kalah. Menika Kanjeng Dipati. Jago model apa? Lah niki jago cekut Lah, apa niki niki? Niki lho odrak mawon Kanjeng.
kondo kalih dongkele jebul estu. Kacamata. Sri Indra Malaka. Nganti aku wani merangi Praja Majapahit. Marga kabar sing dak tombo. Sumpahmu ana sak ngisore gapura Wilwatikta. Kowe sumpah yen kowe ora bisa ngrukunake Nusantara. Kabeh ukut siagat. Yo kene apa nganti aku merangi karo Majapahit. Marga aku rasa rujuk yen kowe kepengin bleket arep paham pamalayu. Indra Malaka. Kleru nggonmu nampa. Salah nggonmu mikir. Upama aku kok duwe penjangka mlengket Indrapati wis tak pateni. Alam aku sumpah dhewekne ngejab patining Bekel Modo. Sing tak karepke ora kuwi. Apa sing mbok karepake? Apa sing tak gunake tembung nungkulke Nusantara, ngrukunke Nusantara. Ora teges Majapahit sak wenang-wenang nindes marang dipati pemancat iki ora. Pahang Pemelayu nalika semana wis kaparingan bumi utian. Kalamun bal blengket pancen aku rasa rujuk. Ngene lho. Yen kowe bakal ngrukunake, aku sarujuk banget. Sing tegese ngrukunke iki ora tak blengket, ora tak idak iki ora. Tak jak bareng-bareng nyengkuyung adeking Majapahit cek men bisa nggayuh Kencana Rukmi. Bumi kamardikan ana ing Pahang Pamalayu ya ben sing waton panjenengan gelem nderek-nderek nyengkuyung Praja Majapahit cek men boten kringkih. Yen ngono ora katindes ing Pahang. Babar pisan ora. Sumpahi Gajah Mada ora teges aku bakal nindih saka Patmancanagara iki ora. Ngrukunke, ayo bareng-bareng rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Indralka, Indrayuda, lan kowe Indrapati. Nggih. Aku saiki njaluk pinemumu. Kepriye, ha? Nggih nuwun sewu. Yen kanthi pemanggih kula leres ingkang dipunaturaken kalian Bekel Modo jalaran tanpa gina perang antawisipun Pahang Pemalayu lan Majapahit Gusti Pati. Kaya ngono. Lah kowe apa? Menika leres Kanjeng Dipati. Seko tak matur Bisa pisan. leres-leres lho kok didi. Kowe, Kula nggih leres. leres. Tinimbang dadosaken panca bakal ingkang ageng kang tanpa guna nggih prayoginipun manungkul nyawiji dados setya. Ya iki lho Anakake pedamen mawon. Jenderal Malaka. Cocok. Saiki perang. Perang iki sing menang ya bakal rugi apa dening sing kalah. Tinimbang bacut perang luwih becik Prabeya kanggo mangun negara Pahang Pamalayu, Majapahit ya kanggo mangun Majapahit. Dadi ora ana perang sing tak karepke rukun kuwi rukun kabeh ayo bareng-bareng dadi sawiji melu-melu nguncarake negara Majapahit. Patih, Gajah Mada, pancen kabeh masih tak jarbu. Monggo praja ning Pahang Pamelayu. Kalamun ing kalenggane dheweke padha sarujuk. Uga aku. Seksenana. Ing dina kang sabyantu ing Majapahit. Sabyantu Majapahit. Yo, yen ngono aku njaluk Jenderal Malaka. Wara-warake perkara iki. Sing tegese Gajah Mada ora bakal menindes, ora bakal merangi ki ora. Ayo bareng-bareng bangun kerukunan cek men negara Majapahit bisa tentrem, gemah, ripah, loh jinawi. Yo. Kabeh mau bakal sengkuyung. Kalamun ing mangkune bakal mleket ngendi wae. Rukunake negara ndi wae aku sabyantu karo kowe. Ngeten ya. Tentreming negara Majapahit mugi-mugi lumerek dumateng Bapak ingkang kagungan kersa. Lalampahan suwunan sumpah palapa sampun wonten paripurna, nak wonten kekiranganipun kula wakilipun Agung Budaya nyuwun agunging samudra wilaya pangaksami. Kula cekap semanten wabila taufiq wal hidayah warindha walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awiyatan purna.